maju to wong dhek wis siap. Lah kok dhek terus ngono ki terus kula sawane metu terus elil. Aku ya mundur. Oh iya. Sing dikangeni ya sing ngono. Ngono wae ya. Ora kangen sing ngono. Ya ra. Ya wis ta aku ki nostalgia kan. Aku modele non saya ora tek nyedak kamera ning kono ben wong sing kangen karo jenengmu kuwi sapa to? Jenengmu kuwi Samidi po? Sapa? Kabul jarene. Kabul jarene. Tesi po kabul. Rungokno lho. Tesi po kabul. Wis, tenang. Malah iso nguripke lampu. Lho. Kabel. Kabul iki lah. Ya golek perkara ae sampean kok. Aku tak jagane